dipunaturi setunggal pamundutan saking Bapak Juwatin. Gubuk Asmara semonggo. Sinaturaken suwar kadang Mustika Nanda. Bagi wonten Mustika Production. Iya, Jovi Audio. Anam Foto terima kasih mengabadikan buat mempelai berdua. Penak edek tak sangga dhewe gubuk kae biyen tak golek iya ning cagak kapak tulisan warna abang stop. Nggih. Komat kok ada nok terus. Lah iya. Ku jenenge komat. Kok bener nek agama Hindu. Ora iso bedakno. Oh, Hindu to? Oh, layak wingi kon kudungan lho. Hindu, Buddha, Nasrani, Islam dhewe. Islam KTP ya padha karo. Tapi kan Islam. Islam KTP kok bangga. Timbangane ora Islam? Oh ngono ya. Ono isune Islam. Mas Judi. Islam KTP, Bos. Oh, padha ae to. Padha ae, Mas. Ketok-etoke sangkokane ya padha ae tunggale. Senengane lo ngece kancane. Dekne KTP gak iso bantah aman lah ya to. Kaca kei. Yo, ndak bantah kok. Ayo, Mas. Monggo. Catatan sakjroning ati. Datan luntur. Iya aku kowe dadi mergo leren nek gubuk asmara Mustika yo oi Jovi Audio iya deh iya
wau kula sampun asal cecala saking keluarga besar Sokibul Hajat. Pripun? Nek cara wong Jawa wis diwekas. Wis dipeseni. Nggih. Ya. Saking Mas Yudi mungkin dikengken nderek Dono Swantun. Oh ngoten. Nek ora Heeh. jangan harap dapat amplop. Jangan harap dapat Amplop. oh sangu ngono. Tapi kan nek sangu mbek tanggane gak sopan to, Dik. Oh ngono amplop. Dadi diharuskan nyanyi. Iya. Mas Yudi, Krungu iki wau ora? kula ampun angsal cecala saking Sokibul Hajat mungkin jenengan ken ngaturin derek Dono Swantun. Nek mboten jangan berharap dapat amplop. Mboten Sokibul Hajat sing digawe. Mboten sing ngakon sing digawe WA. Sing digawe Pak E. Kula patene job, jane job. Mas Yudi patene job. Iki padha rute. Lah iya. Masa ngono mbok anggap meni slantenan ora amanah blas. Ya apa ora? Lah iya. Brengkel. Ora dikei mi kayak ngono lho. Lah iya. Neo dikei. Bantah kalah aku mesti. Kalah banter Lah maksudnya iya. ya. Semoga. Ayo Mas. Monggo, Dik. Paronan to, Mas? Paronan. Paronan. Lah aku kowe nek Sak ceritan. yang kono masalah ngetin kebengi no. Tak kira nak saiki ya Ning gelem. kene aja kok iso ana wong akeh kok ya. Datan luntur. Ayo. Oi. Bar koleren. Hanya setunggal pamundutan saking Pak Juatin. Nggih, dari Jakarta. Dari Jakarta sampun katuran. Nah, Pak Juaten sampun diaturi nggih setunggal kasun panjenengan per